Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi kabaripun kelas songo? Mugi-mugi sedaya tansah pinaringan kesehatan saking Gusti Ingkang Maha. Siswa-siswi kelas songo, dinten menika wektanipun ndamel teks tugas teks hasil observasi. Teks hasil observasi yaitu teks tanggapan sing nyeritakake hasil observasi. Observasi menika menapa? Pengamatan. Dados wonten setunggal barang dipun amati, mboten barang kemawon kegiatan ugi saged diamati kados pundi barang menika. Lajeng struktur teksipun urut-urutanipun, alinea pertama definisi umum. Alinea kedua definisi bagian. Alinea ketiga definisi manfaat. Lajeng sakmenika monggo dipun wiwiti ndamel teks laporan hasil observasi. Susunan awal, pelapor, sinten nami, objek sing diamati, apa objek sing mbok pilih, umpama awakmu milih objek kegiatan mitoni, nah, menika diamati mitoni menika menapa, pengertianipun dijelasaken mangke wonten hasil pengamatan. Lajeng nomor tiga, waktu pengamatan kapan? Waktumu mengamati. Lajeng papan panggenan, panggonane ana ndi oleh ngamati. Lajeng tujuan pengamatan. Tujuanipun menapa? Lajeng nomor 6, hasil pengamatan. Pertama dipun deskripsiaken definisi umum. Alinea pertama di sini pun definisi umum. Definisi umum ya menika apa pengertian saka judul mau sing mbok amati menika pengertianipun menapa? Dijelasaken. Lajeng definisi bagian. Saka judulmu itu kadadian saka pirang-pirang bagian. Terus bagiannya apa saja persiapan, mampu persiapan kanggo ngadakake mitoni. Mitoni kan pitung dinone bayi. Nah, persiapanipun menapa? Nyiapake menapa? Lajeng definisi bagian. Yang terakhir definisi manfaat. Menapa manfaatipun dipun wontenaken kegiatan mitoni menika?